Ayo. Thank you.
Untuk gua Adel. Pripun, Pak? Kowe kaya Adel. Wes apa iki tak benak. Senyum, Sa. Senyum. Senyum manis. Ini. Jauh. Ini. Dilani. Sa tak joget sa. Yo joget. Joget, Dek. Ayo, Dek. Mencoba. Biar semua orang itu tahu. Biar tahu kalau kamu bisa. Kamu kalau kamu ber.
Lampu lapar. Nanti saya tidak tangkap lagi gimana? Nah, kalau malam minggu itu saya di sana kok. Ngapain? Perawatan. Sing rawat kowe iku wong. Endi? Asline kira nduwe rawat iki, Rek. Coba guyu le. Coba guyu Allah. Coba guyu le. Ayo waktu baru pelakar. Alah nek omongan iki mbok yo lulun abah pemiki lho. Mesem. Walah, kowe gak tuang sinyal. Wes. Eh, mau ngomong ana pangkling. Napa, Pak? Ngomong ana pangkling. Lah iya, wong ngono kae. Ngono kae kanane ngisor sinjen. Direkam. Loh. Cintai. Arsenal. Arsenal.
Gak apa-apa. Aku lagi, aku lagi iki mang yutul nah. Wis coba yutul piye ta? Pak iku critane pe iku bojoku kok. Lho, ya saiki ngomong ae. Thank you.
tak ada nih. Tapi ada ini. Wes pantas semu di soli rat biasanya. Ya wes tak ada. Oh Pak sekarang. Tapi wes gencot buan betino. Thank you.
Iya, tarane.